Mak, Apa? Mak, masa jadi melempung? Melempung? Aduh, Melempung keprewe? melempung biar cepat biar melempung. Ndi Leng? Oh iya. Brewe masa gede banyak ini selengen. Ora apa-apa, nek kowe jenenge gendelen. Gendelen. Ya umum. Nek wong bar sunat gendelen, ya si ana sing ora. Sing nyong gendelen yo. Ya mulane sira aja mangan amis. Nyong ora mangan koreng. Ya uduk koreng, sira mangan koreng ngono pa. Mesude ora oleh mangan amis kaya iwak, endok. Dadi mangane ke kae tempe bakar, engko tak bakarke tempe. Makan mangan koreng. Aduh. Rawe umum. Ya Di terus sana gue. di kareng-kareng karo mepe watu. Kone Mepe? watune wis rada anget, Hah? ditempel-tempelke men alum. Ora usah lah mak lah. Ngapa? Men cuman wae apik selengen. Apik. Ono sing gedhe kor pucuke tok. Malah totok geduk. Apa apik kok.